Lenyok, mbok tak takok, aja nesu ya. Takok apa to, Mbok? Lah terus bayaranmu wis ana sampai piro to, Le? Ya akeh to, Mbok. Wong pegawe kok. Tapi yo kuwi wis enek 3 wulan iki bayaranku sik digantung. Loh, lah kok digantung barangnya nyapa to, Le? Sogokanku kurang, Mbok. Le. Kok sogokan iki jane sing mbok sogok apa to? Ngene lho, Mbok. Aku daftar kerja kan nek nyogok to. Tapi duitku kurang, makane bayaranku sing 3 wulan jek digantung. Lah terus kurangi piro to, Le, menawa mbok iso bantu? Alah, ora akeh, Mbok. Mek 3 juta. Sik to. Lah kurangi kok sik sakmono kean? Lah terus kae wis mbok bayar piro? 200.000, Mbok. Amit-amit jabang bayi. Kok ora imbang to, Le, karo kurangi? Ora apa-apa, Mbok. Sing penting kan anakmu lanang wis oleh penggawean tetap seumur hidup lho. Kok geding aku. Lenyo, alhamdulillah. Mboke melok bangga. Dene apa awakmu malah iso ngangkat derajate wong tuamu? Yo iya to, Mbok. Wong aku ki anakmu lanang barep sing paling ganteng dhewe. Dadi karo wong tua iki kudu iso mikul dhuwur, mendem jero. Kok geding aku. Nyok. Kingko kudu ditekne lho ya. Diwaregi. Terus aja lali. Jeruk seada karo buah-buahan engko gawane ning kantor ben kena nggih cemilan karo anak buahmu, ya. Siap bundaku sayang, kok geding aku.